Oke, yuk kita kembali ke laptop. Ye sudah malih matur agung panuwun dumateng para pandemen seni tabuhan gajah Demang Reksa Bawana. Dumateng Bapak Ibu Kang Mas Bayu sedayanipun dalu punika niatan saking Gapotan Demang Jaya Desa Demangan Siman Ponorogo ngawontenaken tasyakuran ingkang awujud Dono Rasa. Kala wau enjang siang sampun dipun lampahi menika sedekah bumi saha waosan doa kagem para leluhur-leluhur ingkang sampun ngrumiyini sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menika kalian kadang penamir kersane saged udut nggih. Dumateng Bapak Ibu Kang Mas Bayu ingkang badhe arsa ndugekaken Demang Reksa Bawana saged berhubungan kalian padanipun Bapak Parmuntaka ingkang beralamat wonten ing Jalan Gabah Sinawur, Desa Demangan, Kecamatan Siman Ponorogo. Lokasinipun sami kalian bibit winih Bu Parmi nggih. Menika sing biasa pados winih bibit menika gandeng dalemipun Bapak Parmun wonten ing acara tetakan mantu utawi piton-piton saged ngrawuhaken utawi ndugekaken Demang Reksa Bawana kersane regeng ayem marem sedayanipun. Nggih.